Kevin Istilah sudah siap. Siap. Si Kui. Tengok begitu. Cuk. Baik Kui ini. Nah. Oke, good. Nah, oke lah, good. Oke. Wah, alhamdulillah. Cuk. Oke. Tonton mobil gede ini, minum izin dong, izin jangan. Tidak ada mobil kalau ngintip. Oh, ngintip. Tapi ya, kalau kan cilik ya deh, oh, kurang guna. Ada terngatur kabeh Iya, ini artis pusat perhatian. Salah begini. Oh, Salah kan? ini saya tua. Iya. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sesekane orang budi. orang beri. Orang ini berhenti. Orang rame tetep Cek. hukumnya jawab salam kuwi wajib Oh. kanggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Oh, jelas budi, orang besar ya. Nah, Dik. Ini anak aksara apa nih, Cuk? Cewek ini. Jawab kan gini ya. Sing pertama gue kon menghibur warga masyarakat Dukuh Mijen, Depok, Kalibawang. Walah, tepuk tangan. Nah, ini dalam rangka apa? Dalam rangka istilahnya kayak sedekah bumi, tasyakuran, selamatan lah kembangannya yo. Misalnya wong mereka kayak selamatan, Nyelamatin desa apa ya? selamatan desa sekalian karo ya resik-resik, sing jenenge resik-resik kan ora mung njur ratane sing diresiki, abine juga perlu diresiki. Wong berhubung iki carane kan iki sasi besar kok carane Jawa ya. Iki belo ya. Anak babune lah. Dene nek sasi besar kuwi nek jarene wong muni kurban, merelakan kuwi ora mung bandane tok sing dilongi. Kuwi sampe ngerti sing jenenge wong ora ngerti ya. Harta sing didapatkan kuwi kadang ana berbau haram sedikit ya supaya ben resik, ben dadi halal sing berkah barokah. Iki ora kan? Ya, bener. Bener macam yang gue cerdas 100 oke. Nah, oke, hubung nang dia apa? Selamatan desa. Nah, wargane karo desane dongakna, Cuk. Wargane karo kene dongos tetep wakil lapak perangkat asline. Ya maning ora apa-apa. Terus tak wakil lapak perangkat mau ning ya. Hah? Dongakna iki. Nggih. Nggih. Kula sak kanca sagede namung bantu donga nggih. Mugi-mugi teng Dukuh Mijen, Desa Depok segala bala bencanane ilang. Wargane diparingi sehat. Rezekine akeh. Sing lancar berkah barokah. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Cuk, kayak ini sih tak dilurus sing kayak ini. Pancen gulung kompak wargane. Ora sia-sia. Pancen. Nah, gue Cuk. Ini apa? Iye. Kayak biru-biru. Apa? Kayak bocah apa? Oh, jajal di. Bukan pengen ube. Wah, dene kok bocah dene. Nah, jadi nih. Yo gue mau pas karep ini nang terminal Sawangan gue nemu bocah. Oh, Ya kiye bocah iki? tenan ora. Ya kiye masalah nemu, motor nemu. Nemu nyolong. Nemu. Dia nemu nang terminal. Nemu. Njur tak jenenge Termini. Termini anak Sawangan. Termini anak terminal ta. Buane Termini anak sawangan. Termini anak terminal. Walah, jege yang gue. Njur nyok dipasrai. Kon ngomong bocah piye karo kon resik-resik nang Dukuh Mijen. Dikon siapa? Kon babat alas Mijen. Dikon siapa? Pak Guru ya.
Oh, alas kok resik-resik iki. Sedika. Sedika ya kuwi. Ya wis, siki mayu wong dhewe kon resik-resik ya. Resik-resik. Resik-resik. Karo ning bocahnya didongak bae, Pak. Ya ora lumus resik-resik karo gendok bocah ya lah. Pak. Jajal kok diturunke. Oh, duwe anak ya, kangelan iki. Ya kene anak kene wae iki. Anak-anak kuwi rabu kene iki lah. Iki kok iki. Ya tadi ini banding arep kabeh kowe. Oh. Ada bro. Suara pemedak. Oke. Oh, duduk suara duduk. Oh, usah. Apa yang digelar dia? Dia sudah gede. Kene ilang pi ge. Kebuli. Jangan dong. So, Kebuli. nek ilang pi ge. Kebuli. Aja kasih ilang ah. Ora. Aja. Kayak iwane alas enak-enak iki. Boleh resiki supaya nek kewan Ya Allah, tak kecil. Macet. Resik desane. Wis. Tengeri kan ayo. Tengeri. Orang tuh bukan. Oh wis, genah iki nang iki. Wis dah. Iso wis ngambil. Ngambil apa radu sane? Ngambil barangnya mah hinggal. Oh, kayak gini. Oh. Ya wis iki mayo Resiki. siki. Lho. Cuk, dari sini kana. Yo kene. Kok ini? Dekok. Rasa Mergalau. Prigi. Warjo. Kadoan. Kadoan Pak. Bruno. Kadoan. Warakan teman. Rasa Blewulun sewelan. yang gini. Malas teman. Wes, cuk. Wis mantelat yo Mas Rinca. Macet kelak banget. Yo geragap nih. Gimana? Legap sing paling penak sing paling baik. Lurung medalan. Cocok. MBG menawi Mas program presiden MBG. Oh, mayo si keluru MBG ini. Yo MBG iki siki yo. Melih nyong mereka. Yo. Kurang dikono. Wes iki udah ini. Siapa sih bayi mayo? Oke, cewek
mampu. Wis ora mampu dhewek awane, dhewek ora mampu malah gaji dipangan. Lapor Pak Lurah, bae siki ayo. Siki wae lapor Pak Lurah. Ben dibasmi dibakar karo Pak Lurah. Kewan tiang anak ora gone urip ning kene. Ora gore. Ayo lapor bae. Ayo. Di bae. Yo Pak Lurah kene jare. Oh, jare. Jare kene Pak Lurah. Protap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Lurah, tolong Pak Lurah. Waduh, Ngeten. Anu Pak Lurah. Omongane kicau. Nggih. omonganku hilang. Nggih. Lah nopo kok hilang? Orang-orang sing am. Tiba borong-borong. Nggih. Ora saemongan. Anu. Gajah singot barang. Sudah sing barang Pak Lurah. Omonganmu dipangan gajah silo barong lho. Terus piye? Oke, berantas mawon Pak Lurah, gajah sing barong. Oh, yo wis. Tonton kae turaku. Sandika anjo. Gajah silo barong. Iya. Kowe sing mangan anakku. Iya. Balik kamu anakku. Ora sudi bareke. Bocah kowe tak uncal ombal. Ya ora kelo bareke. Cacat seperti pabrik. Ora to mau sepertimu. Iya. Gajah silo barong. Sepisan maling. Balik kamu anakku. Ora sudi balike. Bocah kuwi tak ucal walang. Lebur ngawur-ngawur. Ya ora gelem balike. Kecadak pedang panebas. Sama kau pedamu. Ah.
surat umomo. Latah ini bakal tak obrak abrik. Tak kali seporo gede. Gajah Sinobaro. Kue pancen suwayain boleh mengayangan. Yen pancen ini dadi kekarepanmu. Kue bakal kesadap. Tombak pamungkas. Ilang kasetetu. Rotok tak didayakanmu. Suradina Jaya Ningrat. Lebur dari Mahasuti. Iya. Wah. Apa? Ya, Samudro. Aku kalau kenyatakan Burani. Aku kalah. Eyang Samudro. Aku jalo gede banget Burani. Aku kalah.